Pengalaman 16 Surabaya. C. Alat terbantu Bandung. Pak Tun, Pak Kolib Grup saking Sambangan Modo, mat menonton ya. Sebisa balik lagi Pak Tun, Pak Kolib Grup Sambangan Modo, Lamongan Jawa Timur. Terima kasih Abah Swadi kanca yoga sampun dipun paring unjuk. Terima kasih matur sebangun. Sapa iki? Sapa iki? Lho. Kinyo, Dik. Kinyo. Dik. Painten. Dalem, Mas. Nek apa, Dik? Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Tiada nengko kok, urung jamu kene kok. Saben ketemu sliramu peteng iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak andheng sarwa mikir ati tan Terus kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggodo ati santen painten nanging aku ati lokokri wati sapa pungkasane tamahan loro tresno nadyan ado yen katulung masuk ton nanging caket sajroning atiku. oh yes nggon nandang tresno iki dik. iya Mas Wis kinodrat embut-embut saderuming nglampahi dik painten kula sawah ora iki sapa ngendut kuwi wonge priya kula sawah datang hatiku wis kapilut nono saya berbunga rasaku lamun bisa cacaketan sliramu mati
Yoto bisa ngayomi sago ingkang kula sami wi'a terus Adipati Surajaya Danureksa ingkang abdi oh ya oh iya ya yo kaya apa Dik rasane tempe kaya gendang dah nopo lae oh iya ya yo iya iya yar yar sing manis kanca-kancaku oh iya ya iya